Saking tes dicoba. Winantu sagung pakurmatan kaunjingan punapatine kebagaswarasan. Mugi kajiwa kasalira dhateng panjenengan sedaya lan kula. Para tamu kakung saha putri ingkang winengku suka pasugi. Tasih kepareng kawiji para kanca paguyuban karawitan Cindelaras. Mikir saking picilan Jambanan Sidoarjo Sragen, ugi saking griya asri Sidoarjo. Suka kalenggan kepareng sowan tinimbalan panjenengan Bapak Suyadi, Ibu Rusmini, pidalem wonten ing Sumberjo Adiluwih, Sumber Lawang Sragen. Weble kondangipun Pak D Didek bengkelipun diesel. Dene kangge miyak regenging swasana kanca-kanca Cindelaras kepareng badhe caos lelipur dhateng panjenengan sedaya. Dene para tamu, para pandemen seni budaya, sumangga bebile keparenga lenggah majeng mriki nggih nderek ngregengaken swasana kalenggahan. Senggreng songo kanca-kanca monggo. Kayune pur wasa jati pangiro jagat godhong kinarya membe apradapa kembang lintang salaka langit wasorya lan tengsu kasiram pun lanudan puncak angkasa bongkah pratiwi hayate hayate payu putra Jineman ulur kambang dhisik Mbak Mayang monggo.
layon wastra Giambir sawit itu nyawang to iki merah ingsun sanes kara kadulu jroning ndrane kadya gunglung risam di konggen banon kaduk punang Bromo sanajan Purluluwa tanetya pisalan Gusti
Pardiar nyanyi hari. Ki mau tak takoni lho. Iki nek adome jago rene kok dia. Are kanca nang pabrik iki. Iya di. Nggih. Niki pun jam pinten niki? Niki umpama digayengke ngoten pun patut ta niki? Pun patut Mas Labat. Yen kelingan jaiponge karo ditata ya Le. Lewat dalan iki aku lan sliramu beboncengan watara jam 5 sore. Jam setan datan purun padaluan kanono wani gocah kiri pakake demit. Ora nyono tuwuh tresno aku lan sliramu ora bakal lali aranku bokas Cek, monggo Pak Camat. Monggo. Iki Dik Riri iki diaturke sik gubuk asmara ya. Nggih. Iki Pak Deublik ya mirengke teng griya. Oh, keluarga saking ngembat iki tasih sami streaming. Streaming. Nggih. Mas Agung ana ing Jeruk Sawit. Mas Mali. Enten apa? Oh, pilek. Ya Iki pilek malah ora apa, ketombo bolong pilek ini. malahan kok. Ora masalah. Tetep ngono kok ora diceluk piye. Iki lho Dik Riri, iki Pak Dodo Koramil ya ning Sumber Lawang ya ngrungokke. Nggih. Terus Mas Daniel ning Gunung Kidul. Iki lho, iki ya dulurku lanang Mas Erik, iki dulurku lanang Mas Erik, Bu Ina ya mirengke. Ya. Sehat selalu Bu Ina, Mas Erik, Bayem. Indah Kargo. Monggo diaturke gubuk asmara Gecul Jaipong. Iya. Ayo ya. Nggih. Wilujeng rawuhipun Pak Camat ingkang gadhahi 3 wilayah. Ngendi wae Mas Tomo? Sumber Lawang Miri, Gemolong. Gemolong. Salalala. Ya. Au. Ayo Pak. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Oh, kebak tulisan warna abang. warna abang isih jenenge gubuk asmara Biyen kae.
tengah wengi nganti besok ora bakal lali bubuk kae kebak crito tengah wengi nganti kakak lino Diublik lagune pun kuaturaken iki. Oke. Nggih. Masukin catatan jroning ati datang luntur saya aku kowe dadi garwa Pardi, kowe arep nyanyi sik ya, Di? Mas Pardi. Iki rak piyayi saka Kleco iki jenenge Pak Mbah Sutino. Nggih. Sutino. Iki ya termasuk ponakane Joan. Oh. Nek nasibe apik Joan karo iki. Kok iso? Iki nyambut gawe mutri nang pabrik kok. Loh, maran kuwi lho Mas, kuwi malah pasti lho. Ya pasti ya, UMR kok. Dadi iso nek wayahe ambruk nek iso 1.200.000. Ngono nek ya biasa 800. Lah ning nyatane lak iso tuku pipa apik, lah sampean lho ora iso. Iya, Mas Mas Pardi, Pardi. monggo. Sehat ya, Di? Request. Oh, nggih. Oh, alah. Mas Johan, kok yo dadak eneng-eneng ngene iki lho. Lho. Mas Pardi kok padake tempe. Wah, Garwane wong liya. garwane wong liya iya Pardi. Jantenan kok. Suwun ya Mas ya. Iki bapak iki omahe yo ngirun, nang pojokan lor dhewe. Jenenge ning omahe ning Kalimati. Kalimati. Iya, kaline mati.
Iya. Ayo kene wong loro garwane wong liya. Mbak Camat, ayo. Ayo joget Mbak Camat kali kula. Mang nyanyi yo ora apa-apa. Oke ngatur Mas Agung wonten jeruk sawit. Oke dulur-dulur wonten ing Sidoarjo Wirun. Wong ayu Tak tresnani Asal rina wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu pepujane ngati perhatian sepisan ketemu. Ya, ya, ya. Angin gede rasa tresnaku. Rina wengi tansah nunggu arep-arep esok kapan balimu. Ayo ya sliramu sing tak tresno garwane wong liya atiku kebacut tresno ning sliramu gawe lara Ya, ya, ya. Oke katur dulur-dulur kula wonten ing Detak Sumber Lawang. Ugi dulur-dulur katur Pak Bimin. Ada kinase saking Bon Agung Candi. Wong ayu sing tak tresnani Ayo mriki Pak Camat. Ayo Mbak Camat. mung sliramu pepujane ati nanging atiku mbok gawe lara tulung mas syuting ya sing joget aja mbok syuting Atur nuwun Bu Heru. iki tak ngelek-ngeleki gambar ya
Wis oke kaya Lah ngene untel-untelan. sing disyuting iki yo sing joget ora usah dak ngelili gambar kok. Lah iya to, sing joget mari untel-untelan ki lho, Mas. Untel-untelan. Sing disyuting MC-ne sing ireng iki. Mas, Aku sampe bayangke awakku dhewe. Iki apa sing elek iki apa dasar rupaku apa syutinge lah kok perbedaane antara Riri karo Raiku karo Raine Riri iki kok selawe 100. Lah tak kira ki poso ki diimbu ki ya engko bar bodo ki ya kuning ngono lho, lah malah bosok. Padahal tare wangi. Kebosokan. Jare kene iki meling ning aku. Ngomong kon tuku pon. Tuku pon. Heeh, pon diwedahi pon. Dadi nek awan ki nganggo pon sing ukuran 50, nek bengi pon ukuran 32. Sirih ben putih ngono. Sirih ben putih lah ukuran janges. Ora apa-apa ya Kang Mas. Iya. Semangat. ya Semangat. toh. Sing putih malah rambute. Rambute. Malah melas. Masukin. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karena tunggu sira nyuwun ngapura. Sampun katur Mas Pardi, matur nuwun ya. sembah nuwun. Iki ngene Dek Riri. Nggih. Kula sowan wonten ing mriki, wonten ing Sumberjo. Hadiluhur mriki kan Nggih. nggih arang-arang. Yo. Luwe-luwe ning Sumberjo kene wis Nggih. pirang-pirang abad taun. Biyen kae ning gone Mas Slamet kono kae wis pirang taun kae. Dadi mengke lek mawas para tamu kirang pas nyuwun ngapunten. Nggih. Mengke nggih sedulur kula saking Candi, Pak Sowan Gimin. Pak Camat sik. Pak Iki Camat kowe saja ngatur- ya, wis sadar wis. Ndang wis sadar ndang diaturi sik Pak Nggih, Camat. monggo Pak Camat. Nggih. Yo lang. Awake rada legrek-legrek. Walah, Lah ndang mangkat pun ndang mari. angger ndang mangkat cedak sinden lah ya genah mari kok. Ora sida kerokan ya. Ora sida kerokan. Lah pilih ndi kok? Nggih. Cedak sinden ora kerokan, adoh sinden karo kerokan pilih ndi? Pilih cedak sinden. Oh iya. Ya ayo men. Dek. Ayo nyanyi. Ya ayo men. Wah, ayo to yo. Sinden telu ayo kabeh. Nggih. Apa? Gubuk asmara. Ora isra. Podang kuning. Apa? Podang muling. Lah. Podang kuning ki nek sing nyanyi Mbak Camet ki elok. Liyane apa? Kangane ati. Kudu loro dadi podang kuning sik. Ya, Nggih. kangane ati sik. Ya ayo men. Nggih. Ya engko tak entekke. Apane? Yo. Sewindu suwe nelawase kowe lunga ora pamit aku oh wong ayu pepujanku ati susah wong kangen sliramu
eno kita ande-ande aku tetap nunggu kau kembali rasa kangen bisa mari ngomong siro bisa nambani Lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayo pepujaku ati susah kangen diramu bisa mari yen genduk riri iya Mbak Camat bisa nambati angger cedak riri pun mari to ora sida gembreges to kandhane engko sore ora sida pokoke sinden mari masuk angin marai masuk angin mari masuk angin mari masuk angin mari piye gembrebek oh gembrebek nggih pundi sing gembrebek kula sebole dikeblek eman-eman kok nek kaget aja semalang wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ring sisihmu iya sepindah malih podang gune remen aku karo riri wis entek-entekno entek sawah iki ayam engko tak dolke kidul kae ngendi sawah tanggane jual kabeh nggo nyawer sinden boyak kene ya ya Pak ya nyuwun podang kuning ayo melu joget Mas nah kene joget Mbak Camat matur nuwun Mbak Camat yo iya iya
wis ora krasa Yo luyuran sing tak sayang mubeng mikir anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi man yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang esok ning ngepang kekencangan tak rindih saka kadowan sarawing ngoceh dheweke ngalih pintuan mbah sampean elo kaitan nuwun mbok aja ngene mung gangune anggawe pikirku tukne sarep ireng tak sawang tambah manis iya yo ibu bunga yen kakon nyanding sirane ora bakal atiku ketimbang liyan yen si podang ngandhut ati kepranan ora mendhang atiku sansaya ndatrap tak seranani sun pikat kulut daya esuk awan nang omah ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mikir anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi tambah 2 tahun umure. Alhamdulillah ya Allah, ora sida sontek mbok sore. Lah duwite nggo Nyontek nyawer. kowe wae. Ora sanggo sontek ya Mbah ya. Matur nuwun. Daripada gue sontek lebih baik ya digo nyawer sinden. Lho mari langsung gembrobyos galo. Sugih duwite nek sontak-sontek. Nyawer sinden 200 saya genah ras sontek. Ugi ngaturake wilujeng rawuhipun dulur kula nang Masono. Iki saka Dungdawa ngene ya kleru ya. Masono aku ya jekelingan kok Masono. Aku ki pomo kadang kala ki jenenge lali ning piyayine ya tak lali. Kadang-kadang
Jenenge ora lali, piyayine iki parsuane sing lali. Iya, iki dulurku lanang saka candi sik, Pak De Gimin. Ayo. Iya, Pak De. Ini. Iki dulur-dulur candi candi ya dong ngrungokke. Temon tukang cukur iki ya live streaming iki. Terus Pak De Gianto listrik barang ya ngrungokke. Monggo. Nggih, matur sembah nuwun Mas Tomo. Nggih, niki gandeng wis ora tau gladhen ngawit 2020. Biasane ketemu karo camate. Gandeng iki camate iki sibuk ngundhake pajak, aku meleng pajake aja diundhake. Nggih. Meleng. Pokoke pajak aja diundhake. Nek pengen masyarakate tentrem. Tuku motor tuku didithike dhewe kok dikon pajak. Nggih, matur sembah nuwun menika panyengkuyung saking nggih menika kadang-kadang Cindhe Laras. Nah, suwe ra ketemu karo Mbak Riri. Lagune sing isik lali, sing keri ngurung ngapal. Lah opo iki? Nah. Pripun Pak Tomo niki? Aku rek deg-degan aku. Nah. Udan kangen ya. Ayo Mbak, aku diwarai ya. Nggih. Iki zaman ketemu nang pejukan kayak ya Allah, kayak di seprene kok ya ora maleh-maleh. Ejek cilik ya Pak ya. Ya iya. Aku nek nonton nang nggon YouTube iki ya Allah, kapan ketemu ngono. Niki panggih. Iya. Monggo para pandhemen budaya kangge ngregengaken dalemipun Bapak Yadi. Iya. Cindhe Laras iki. Taun lawase ana kene ngantu-antu nggonku nunggu Mbak Riri kanthi putih kabeh rambutku. Rabi soti bendo wong ayu enggak bali kanggo nambah kangening ati alayo najan sakedheping netra ati lega keanto topo ya jan kaya awan iki ya Allah. Nggih wis suwe ra kepethuk nggih menika Cindhe Laras dasare anggere enek-enek ki rebana Arab nek ra kuwi ya tek-tek blung lah ya Allah mumet aku malah. Diusumke malih ngeten iki. Lah nggih, pokoke warga masyarakat ayo budaya diangkat melih nggih. Nah, sing gayeng-gayeng sing iso dirasake nang rasa. Nggih. Setuju, Pak. Nganti kegawa ing mimpi. Gawang-gawang iramu sing teko.
lawase ana kene ngenteni slirane antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Mana di mana mana piye yayi Saya suwe, saya malah nemen. Ngalor ngidul dadi bingung, udan ra bisa dibendung. Ya, najan sakedheping netra ati lega muga atur tapa nggih kula tujuaken dumateng Bronjong Balap Pasar Sumberlawang nah iki do mirengke do nyetel Streaming, YouTube nggih. streaminge Lumantar video syuting CSD. oh CRB. Tulung nggih Mas, mengke di-share nggih. Iya. Monggo Yayi. Nanti kagawa ing mimpi kawan-kawan sliramu. Halo Bronjong Balap. Aku nek wis kadung ngadeg ngene iki pokoke nek nggur pisan ngono ketoke rek kurang Nggih kedah ping kalih napa ping 3 ngoten. Lah mau Pokoke agek sakareme. agek leren ngombe-ngombe sik ngono iki ketoke nek ra pindho ngono ketoke ira. Nggih. kedah Sepurane iki rada glerek-glerek margane kakean apem. Nggih. Ya Apa ndek Allah. bodo ya Pak ya. Riri paringi rahayu ya Ri. Amin ya Allah. Panjang umur sugih rezeki. MC-ne ya ngono. Nggih, amin. Aja sok lunga. Mboten Pak niku lunga-lunga nggih. Namung Ayo. rosok, Pak. Supaya ne bendo kelingan yaiku seni budaya lali janjine sayangku. Lali janjine, oke. Ora Mas Slamet. Ayo bronjonge balat dang metu. Bronjong balap niku ibu-ibu to, Pak? Ayo Bu. Yo. Monggo Se. ibu-ibu. Se. Bronjong balap Se. mania. Bos Eko, Bos Wayu. Bronjong balat numpuk nang kene iki. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak dolan karo aku. Nganti lingsir srange ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Sambalesi yen tak telepon ring malah kok pateni mangkel aku mangkel yen bebedok tak jiwa lali jadine akadane alasane nganelake Alayung, alayung. sapa wange
Lah Dolan iya, Mas. aku ku wis siap kok ngomah ya Pak, wis ngombe apa kuwi wah strong pas wis pokoke tak anu ki meso dibel ki ya ora Salon pas, Pak. jan nganyel ke tenan kok. Angger sesuk di SMS pateni dibel ora diangkat, jan iki piye to ki aku. Ya. Sopo jan. kuwi? Lah iya. Ya aku sabar wong jenenge ya mung arek kalah karo sing duwe. Jan-jane kowe nang endi Ekatmu saja nyubriyani Hatiku sujana Kowe kencan karo Pak Tomo Yo ra ayo ayo ngono ngaku hatiku mangkel yen kepethuk bapakmu manggota tiba lali janjine agane alasane mangkelake sapa wenge sing ra gelori Aduh, dandan kowe ora teko. Piye bronjonge balap? Spesial kagem ibu Ayo, ndarene. bronjong balap. Jogetnya Bu. Ayo. Nah, pupung ketemu ayo. Nah, monggo Yayi. Janjane kowe ora ya. Wanita Yakin ora aku gak kencan tenan iki. Ale brojong balap to.